resek duwe bojo ayu nang dodo marai sesek. Jaluk kulkas, jaluk kul buntek, wis gak karu-karuan. Yalah, mbok. Metu teko wetan ngulon dadekno asrining sesah awangan timbangane dolor peno keluyuran sing penting ayo golek sandang apangan Bapak Ibu dawuh laku sing utama iku sangumu ana alam antunya sregep nyambut gawe iku kewajiban kita nek uripe wis kepenak jok lali bales budi wong mula kita edolor ojo sembrono ayo padha digugu walinge wong ayo padha dieling-eling ojo sampe dilalekno sebab wong tuwa mono pepunden akito tapi sebagian ana sing terlalu pituture wong tuwa gak aku malah sing ngandani tambah diguyu dianggep kuno wong tuwa gak maju omonge wong tuwa mono dolor iku akeh benere supaya anake jujur tindak lah aku ne mulana cek gak sampe kliru dalane nglakonono sabar nrimo temen welas sak padha padyan ayo hey so hey pisan gas yo jos re ayo re timbang
joget rek ayo rek popo ojo mepet-mepet bebekku dhewe senengane nyetel kaset oleh joget anak iki dean sampe cemen mlaku ngedol terus mlebu nang gang 5 kepethu areke atine rumangsa lega arek ditari jaren jalukmu ya apa ojo mamang pokok aku sik nyidak boto iya sing penting pokok arek ngomong tresno dadak areke jaluk ditukokno clana jok kuwatir clana ae regane pira jok kuwatir mene ae tak kreditno jok kuwatir wis kaya nyicil singitan ya ya rejekine awak nek wis kadung mujur nguber arek wedok dadake kecemplung sumur nek pacarku pancene rada lumayan ngomonge jare dudu anake wong sembarangan kenal sepisan moro-moro ngajak kawinan bareng tak rabi dadak anake bakul dandang apa-apa wis namung semanten sairan kula sae lan boten borong kareso ditinggal awe-awe grup sawong kaleng Surabaya panggon nane suaraku persis Cak Mus Mulyadi monggo didung paling aku ya nomor 12 rasane cuma ya aku ki seneng karo lagune Cak Mus Mulyadi ku seneng mulane saiki aku ya wis persis lah pokoknya cuma ana sing rasani nek suarane Kartole ku sak arep kaya Nano Romangsah jare tapi ya sing nomor piro alah wong jaran mau nyambut gawe ya kudu mikir kadang-kadang soro awak gak mikir ya ono nyambut gawe awak gak soro tapi kepikiran terus ya aku iki wan kadungake ati tak semir wedi salah kedaden aku nang kaya tanggaku dhewe pinginane was ya mergo ya iku aku wedi iku cuma lek koncoku tandes iki sekarang ketemu lagi dengan saya iya bayanglah mas tahun 71 nok Malang tahu kepedhok saiki kepedhok maneh pancene wong gak mesti kadang-kadang ya kumpul ya enggak cuma lek terus kumpul terus kadang rendeng dek mesti rada nyengkre ya halo Cak ada ya barek wetenge tambah sak dandang ngene soale wong awak dhewe obyek akeh iya yang penting iku pikiran hidup iya akal akeh mbus ngakali kanca mbok ya apa kok iya pancene awak dhewe kanca cek gak remek ngono ya apa omahe wis wanyar ban ya omahe ditingkat iya tapi iki sik awak dhewe ku arek-arek kan sik padha tak suntikno kabeh lha kenapa lak ngono lah munggah nang taji ya bener pancen tapi yo pancene pangane nduk kono ya mari tak suntikno mari ngono tak potong nek gak ngono lak bangkrut ta iya kanca wonge lak dhuwit lak perhitungan ta selain iku awak dhewe yo mengolahragakan masyarakat waduh ya wingi mari bal-balan oh sing nduk Kertosone iya jare 32 lho sing mlebokno pisan sapa awak dhewe oh sing mlebu nang nggone dhewe iki ta mlebu nang nggone dhewe ta sing ping pindho
gak nyejo sapari. Makane iki mung terus gak tak jak iki. Wong dek saiki uripe wis enak, wis dibangun. Saiki lak karo balung bendo iku ah. Oh iku wis pendeke ngalor loro ngidul wong loro. Kaya laron brondoli lah pokoke wis. Iya apa? Saiki objek menapa ae? Awak dhewe objek wis ya lumayan. Besi tua gelem. Loh, awak dhewe kok besi tua ya. Loh, baik, pekerjaan saya itu tidak terlalu berat tapi hasil. Iya, ya apa? Gak soro cuma Ya, gak hasilnya soro. memuaskan. Peri. Memuaskan peri ya sih. Loh. Peri kanan. Loh, ya apa gak Bahkan gelem. perikanan. Ya kupingmu paling dublek gak kumbel. Kan gak tau kumpul suwe paling gak mata kerungu. Tapi rupane sing pelat iku peno kok. Wong mburi kan kanan mek peri tok. Lah iya. Lah lek kanan nduk banyu urip. Perikanan. Oh, bakat kantore nduk ndi saiki? Lho, ya apa lah gak ero ta. Lah ya kok ditakon ben kapan-kapan perlu Greges takon. iki apa? Loh, Greges pinggir ndi sih kok aku bingung gelek rono gak tau Sing pedul. ordinir Jamal. Jamal. Jamal sing mlaku ae. Iya iya pancen dia bagian jalan pancen. Oh, bagian kepiting iki. Iya lah. Awak Oh, dhewe kuwi sing golek pemasaran iku. ngono. Tapi mlaku apa dimot motor? Sapa? Ya, Lah lek- awak dhewe manggon. Oh, mangga. Iya nek ngono. Jamal sing ngusungi. Jamal sing gawa ngalor ngidul kok. Kon gak tau diparani ya kadang-kadang gak butuh Iya. penting. Isuk. Piro papat itu? Oh, 1.500 Mas. Iya. Biasane ngono ya. Engko kare digodhog mateng ya melok mangan. Oh, bahkan berikan kantore pinggir ndi sih? Lho yo greges pojokan iku tapi ya jam 1 bengi kadang-kadang jam 2. Lah bukae lek kantor lek awan nah jam 7 sampai jam Lah, apa? 2 lah iku kok bengi. Gak ada kantor. Lah ya apa? Mancing. Wah, lah mancing lah. Mancing. Mulane kok anggotane Jamal barang. Lho, kadang-kadang yo anu kalau gede ngono ketimbul tak biasae tak delok anak ketimbul dem. Ya biasae tak anggap biasae ngono. Ya apa? Ya biasa iku. Kuning-kuning biasae bareng tak cekel-cek kupluke arek-arek. Oh, penake tadi masih mancing gak apa-apa, Cak. Sing penting nyambut gawe gak nganggur ya. Iya. Pokoke lak koyo. Lho, saiki objek apa liyane mancing kan? Ono. Kon gak ono tim-timan. Aku yo ngetim cuma iwake sing gak ono. Oh, bener tim-timan. Yo gak apa-apa ngene, mben tak jak gelem. Hah? Tang rolas. Nyarang. Nyarang hujan. Tim-timan tak gak bolo muslimo. Lho gak ngono ya tak sesel-seselno, gak apa-apa. Sing penting lak rukun nang, nglumut Iya dadi tapi siji. engko figuran. Lho, Penjejel. lha masih figuran tapi lak bayarane dicilikno. Iya iya. Kon iku Ngene, ya apa? Aku duwe motor, wis iku ae gentenono mari ya. lho. Lah Lah kok iso tuku Lho, motor ya Lah apa? bae ge momot iwak-iwak, ge momot Gak iso pedeng bareng. mancing kon niku lho, kon niku masih ngono wong mancing kon tuku motor kon niku. Lho bek menawa perlu gawe ngangkut Jamal, barang ngono kan penting ya. Bek ono Jamal dengkleh lho diangkut ngono lho. Ya tapi pancen awak dhewe ndolek anggota sik niki wis ana wong kira-kira ya Apa? 36. Lho kok akeh temen. Lho tak sebar luaskan. Wah. Iya lah mbok menawa ana dobel kadang-kadang lak ana Mancing double. lho tim-timan dobel. Iki mancing tak tim-timan ngomong gak karuan iki. Ngono kan bagian ana sing masak. Selari lemu lho, model gak karuan ya iki. Karo-karuan ya apa Wis ngene, lek wong mancing iku pakanane apa sih? Ya, makanane ya gak mesti ya. Kadang-kadang ya tak dolekno cacing. Wah. Mulane awake geli lemu rek. Wetengi sakmene lah mangane cacing. Lala apa aku mangan cacing iku? Ayo wong mancing pakanane apa? Ya cacing iku. Lah iya. Wah yo enteng rek, masih oleh beras teko kantor gak sampai kadang didol maneh. Lah apa mangan cacing? Mang mulo ngomong mbek mantune biun iku. Sis. Ngomong sing enak ta. Lah penyandanan jak wong suwek anu, wong tuwek iku. Ya terus nek dadi aja disetel umur tuamu. Gak ngono, peno pakane wong mancing lho apa sing genah ta ngomong iku. Pakane ta? Lah iya pakane. Lah ya pakane cacing. Wah, lah koyo manuk perenjak ae rek. Lah ngene iki apa kon iki? Ya tadi bendino lek timan ngeduk-ngeduk ngono ya. Iya. Ya Pak. Gak ngono kon iki yo sing kon maksud apa sih lho kon iki? Lah ya pakane wong mancing ku apa?
Sing mancing, sing mancing. Sing mancing ah. Iya. Biasa rek menungso ya. Apa? Ya makanan yang bergizi. Lah ya apa ae? Ya Sego. iwake ta. Ya sembarang iwak apa Kaya sego. karek ndelok iki rupane soto rupane iki. Soto. Mang jare cacing. Jare cacing. Ya kayak iki melok iki soto. Kok melok males gabungkusan. Mulane ngomong barek wong sing hati-hati kadang-kadang ngomong ya bener dikisalah iku ono. Dadi kudu teliti peno. Masih nggae kwitansi barang iku kudu tanda tangane. Dadi engko kliru bengi tok pas awan gak teko. Masih teliti ngono jarene numpak motor donge ya mlaku. Lek Sokran iki tapi gak tahu gelem nyambut gawe soro-soro iku. Pikirane urip kok. Sing wedok sak marung. Lho. Oh iya sik Ya wedok marung tapi sing ngutangi kanca dhewe. Gak apa-apa. Keren. Lho ya. Sang ngelumpuk no kene rek. Iya. Iki bagian perikanan. Kon nek gelem golek urang bagian ngempet-ngempet kali. Pokok betah seluruh pun dadi anggotane. Temenan gak, Cil? Kon iki bagian perikanan ta? Lho ya apa ya tapi terang-terangan. Apa? Ngono iku ya aja sampe meripat kudu awas. Soalnya aku terang-terangan wis ketok-ketok nek iwak lele kuwetok ireng gedhe wis ketok iwak lele. Terus cekel? Ya tak cekel cek sepatu ya tiba-tiba. Bengi lho keadaan bengi ya rek. Iku gak awas iku. Mulane ta saiki nek dolek iwak iku aja nang nggone kali. Gawe tambak dhewe ae, Cil. Iya. Omamu iku lak ana mburine tanah sing aku iku apa sing klowong iku. Klowong ana pisan iki. Klowong kok diklowongi ya. Lah iya. Kedua ono kedua. Sumurmu iku lho ilang ono. Arek iki ngomong celewa-celew garo nek direkam ta kayak gitu. Sumurmu kailang ono gawe tambak. Lho lah aku terus adus ndi? Lho wong adus kok repot, Cil. Yo adus yo tambak kono ngombe nduk tambak kono lho. Lah iya. Kok kalah mbek sapi. Lah iya. Awakmu gak tau kumul trimo. Hah? Ngomong kok iso. Wis nyambut gawe melok aku nek ngono Iki lho, melok iki lho. Aku nak nggone Lek bengi mancing lek awan melok Sokran. Wis Lah tak. awan nyambut gawe apa? Lho Lah, aku apa? nang nggone pengairan. Bu pengairan Oh. wis cocok bagian mancing pengairan. Kene sing ngempet banyu peno sing seluruh ngono lho ya. Nah, ya tapi nek banyune mampet iwake gak ono lah. Apa sing tak pancing? Ya gak tak empet ketok awakmu sing selurup Cil kon niku. Ayo mancing membutuhkan banyu sing tenang. Nah, saiki cek carane rungkut. diatur karo Sokran diempet peno seluruh. Mari peno seluruh dibuka, buanter tadi. Wis enak. Glundunge buanter glundunge. Kopengmu sekelebon banyu. Durung klebon kene gak patek krungu. Gak aku saiki nang nggone pengairan anjen. Ya temenan ta. Lho. Anu kantor ini dia. Lho Jadi apa karuan. Kantor nang omahku. Wis langsung dak situ nang kono. Sebelah warung nang mburine iki apa? Kantorku. Oh, dadi pancen nggone ombo kono kok. Lah Iya. iya. Pengairan apa sih? Dodol banyu. Tibae wong loro padha gendenge ya. Ini Ngomong dodolan di luar ngomong. banyu ah. Dodol banyu. Alah megel. Lho, ambak nang kono sapi kul piro kan, Cil? Larang Gil. Nang kono piro sapi kul? Nunggonmu. Selawe. Lho. Lho iki siji. Lah ya apa rek? Iki- Dodol banyu sapi kul selawe. Selawe. Iki larang banyu asin. Loh. Banyu apa? Biasa. Biasa. Uya iku. Banyu biasa. Oh, banyu tawa. Lah gak banyu tawa, banyu Sumantri ya. Wis kadang-kadang ngono banyu se. Iya. Ora apa banyu tawa nang Sumantri kono. Lah kono nek dodol piro? Nek dodol piro? Lho 75. Lho ya apa rek mulane kon niku. Sak gembrenge sak mikulno pisan. Lho. Dadi si gembreng-gembrenge didol ya. Lho lah apa bleke didol aku lak ndolek blek maneh. Kon niku. Lah terus kok iso 75 iki ya? Lho 70 sak pekul. Wong mekul dhewe. Oh, wong mikul dhewe. Iya. Ya cok larang-larang. Lho 75 iku murah nang kono dukuran hari ini kon niku. Iya, Kon angel tapi banyu. nek pernah iku dodol kelarangan gak payu. Sesuai nek dodol larang-larang seneni Iwan lho kon. Lho. Bareng pancene bener kon nek apa iku nek kapan krasa larang ya. Iya. Kata tanggaku gak ngawe banyu nang nggonku ta. Nandi? Gawe kumpul dhewe malian. Male bangkrut aku dodol banyu. Lah lek perkara ngono ngumpa banyu lah iki kancil masih perikanan tukang ngumpa iki. Iya Pak kumpan. Iya kon iso Lho ngumpul. ngumpul pokoke awan iso. Boleh bengi. Nek bengi awak dhewe kerja. Yo kerja. Ya diomongi ya Mancing. wong perikanan iki. Oh perikanan yang mancing. Mancing. perikanan. Lah Iya, iya. ali ngumpa tukang tambal ban. Ono iku. Kan ndolek iwak aja iwak cili-cili, kesuwen. Iya, mancing wak lodan. Ah, Lho. gede sisan. Aja mino. Ngono lho. Sing luwe enak maneh bajul. Enak, tapi aja kon dolang bakron. Lah nek lah apa? Lho aja. Kono wis ana dulure. Kok iso ngomong ngono ya tau dikek jaket ngono Pak. Jaket abange balekno ta. Tapi palek wak gedhe tok ya angel kran. Lek gak ono segara ya angel kancil gak tahu.
Iya. Paling oleh iwak cilik-cilik iwak gathul iku dek mesti oleh. Lho nek iwak cilik nek iwak laut iki lorjuk iku. Apa lorjuk? Ya, gak tau tim-timan nang mengare arek. Lho. Lorjuk apa? Lorjuk ya cilik-cilik iku lho, iki jenenge lorjuk. Iku concong, iwak concong iku. Ah iwak cucut. Iwak concong tuh gede. Ya. Lah mandi di laut. Lho. Lah kok mandi di laut. Tera ombak goyang buntut iku. Wah. Kon doleki iwak cilik-cilik nanggung. Tapi lek pernah mancing tau rengeng-rengeng bareng. Lho iya Ya mesti ngereng-ngereng. Nyanyian apa kidungan? Oh nembang. Lho nembang. Nembang pinter Ya iki. ngedung nembang. Nembangnya nok Nek grojokan. ngedung wis suwe aku. Apa? Lho. Nembangnya nok grojokan. Lho lah bareng grojok-grojok ngono lah. Iya, dadi suarane banter karo ngelatih. Lah suarane iki lak ilang kalah be Karo grojokan. golek mustikane wregul iku apa? Oh iya ya bener. Kowe iso dadi ratu. Mulane kita dibestir. Gak ngono mang mula rek aku gak gelem melok. Oh iya bener Cil pancene. Lah tapi yo mosok ngrepoti pengen bener lak mancing lak tetep. Ya tetep, tapi pedhuk kan konce malam. kono. Pedhuk konce kono untunge. Lah iki kartole wis nyambut gawe ta? Wis, aku Nyambut gawe apa? aku. Heeh. Ya biasa iku. Lho biasa lah ono ah. Aku Biasa nyambut gawe apa Pokoke takokno. nyambut gawe iku sing bagian tegese listrik aku. karuan. Listrik karo weteng nduk kali lho sing dicocok-cocokno. Yo me padha saingane iki wong golek iwak ya. Oh, makane kono lewat mata-mati aja iwake. Kena setrum. Iwake disetrum dhisik bekali. Mangkane rek pojokan iku bolak-balik iwak cuwil cilik iwak gathul tak cilik-cilik. Mati, Cilik San. tak kelompokno cek gede, seminggu pisan berarti tak pancing. Terus? Oleh terong dino wis kadang gledak. Ya kena setrum iku. Ya iku golek selane tanggal aku lek nyetrum rene. Oleh agak sele tak setrum ngono Kalau lho. tangan mojok lebono nduk kali kono. Tapi- Setrum pisan kon. Dulur penolak sugih sih. Hah? Dulur pernah sokran Iya yo. tapi Lho sapa aku dulure? dulurku pancen. Aku masa dulurku iki. Nah, mereka dulu. Iki dudu dulurku iki. Tak kono. Sokren tonggo iki tonggo. Sokran dulurku. Wah, tak kaplok kon. Sokran sapa? Kon kait kabeh ta dulur aku iki. Sokran sapa sih? Wong kon kanca kaji kon ben jombang. Dudu sokran peno. Ah, sokran sapa Nolak maneh? sokran umume sokran putra ya. Nah, terus apa? Eh, Lah ya sokran putra. iki sokrane Paimo. Eh? Sokran paimo. Eh sokran iki loro. Penolak sokran ndoko Kupang saiki. Oh iya. Iya, Iya. saiki sokran Banyurip. Lah aku biyen sokran petemon ngono. Terus kalian duku kupan. Lah iki sokran sama Banyurip. Iya. Ya jadi bedokno aku rek. Dipedokno aku sesir aku merono iku. Ya tapi umume sokran silem mbek sokran gak silem. Oh iya bener ngono iya. Tapi pernah ndur-ndur sugih lah apa pernah katik mancing-mancing isin-isin no. Dulurku mlekine nemen ya. Lho ngono ta? Ya iya, nek ngurono ngono tambah takon rokok itu. Sing takon rokok sapa? Dadi mang ya kono anggere aku teko takon. Anu Dik gak nggo rokok. Dadi aku anggere terepno ya rokok tak sak dhisik. Sawatan kok sae dhisik. Iya kanggo cacakku. Ya kayak kayak ono didikan. Jadi masih dulur jok sampe ngising Cina dulur. Iya. Cak, baiknya begini. Begitu. Begina. Kok begina? Begina. Ini lho rek. Ya apa ya? Apa? Pancen arek-arek iku nyambut gawe niku tegese sik. Ya durung- papan tak wis elek-elek durung nyambut gawe. Situasine rumah tangga iku sik Sik dalam keadaan mengambang. Rontok ta? Nah, rontok. Ini saya selaku teman Oh iya. akan memberi pengarahan. Semoga kedua orang ini bisa Diterima. Sik ta. Kon iku lah apa diterima iki? Oh iya diterima rekaman. Diterima rekaman bener Cil iya. Ngomongin titik jangan anjlok iki aku kroso. dari teman-teman yang belum bekerja yang tidak sesuai dengan bakat Anda. Iya. Semoga arwah Anda bisa Nang arwah kon iku. Kon lakar menapung kanca, ojo ngono ngomong jelas ae tak tapung rek. Dadi bagian perkalian wong sing akeh ngluyur nduk wali ngono lho. Tapi lek kono eleke ta. Nek kon niat napuk kanca ya tapuken ngono. napung. Napung sakar tapuk. Karena ini gak tahu ditatar biar Sakano napuk. Sokeran mbak dublek arek iki. Wah, napung kok napuk. Krunguku lho ditapuk. Lah anu dolen rono Cak ya? Iya. Ya, dolen rono ya. Iya. Lho kono omahe. Omahe ngale saiki. Kalian sih. Lho, ya kedoro karo kon. Kedurus. Kok waduh. Endi? Durus. Omae. Jangan lama tak kan niku. Omam iki takon omamu. Omaku Kupang Jaya Gang 1 nomor Kupang 12. Jaya Gang Ya, oma penolak tandes ta? Tandes kidul apa lor? Harus kidul. Lho, iku sing kidul kok muni lor sing lor muni kidul ya apa sih? Soalnya sing ngomong gemul.
Embul sapa kon kucing lho. Karo iki. Karo iki. Sing ngomong embul kon. Ya cak wis tak dongakno rezeki pun akeh ya. Iya. Ya aku ya ngono dongakno engko kepethuk maneh kapan-kapan lek oleh kaya ayo anu Erudinan ta? pesta. Ayo Iya. pesta ya. Iya iya. Iya. Kan jaluk sangu ya. Hah? Wis tak tinggal sik. Hah? Ya, Kok tinggal ndi? Lho, Lho. Kembang Sentul. Lho kok kembang sentul kon ngulon aku ngidul ngono ta. Iya kon ngalor aku ngidul ngono lho. Ngalor ngidul lah. Iya. Nang omahku kulon arek. Lho gak ngono, kok teko nang omah temen. Oh iya. Ya. Jam pira? Lho pokoke tak sedani iwak lah. Ya. Temenan ta kon? Ya Lho ya apa aku tau ngomong selawase ya apa kon. Iya iya iya. wis gampang ya. Wis didol ketemenan. Oh iya. Iya. Gampang sego mangan iwak tok. Iya, cuma itu ngomong teko gak teko. Iya iya. Iya, Iya. babalan jam 11 teko jam 1. Nah iya ngono ki apa? Lah apa? Kon numpak apa? Saiki numpak apa kon? Kok mlaku ae kon niku? Gak mlaku ya apa rek. Sakno arek selare sobo kalu awake mbuk-mbuk. Lek kono. Ayo cak, aku tak mau. Oh iya boleh bar. Ayo bareng ta? Iya iya. Ayo. Ayo. Nyambut gawe tak pikir-pikir panjene jodoh-jodoh. Nyambut gawe ngerombeng balak-balik celanaku dhewe sing tak dol. Saiki nurut wong wedok panjene tepak pisan. Mangan gak mangan apa jare iwak. Panjene bojoku panjene mbuh turunane welut mbuh ya apa. Ngerunding kok ngejak dodolan iwak panjene jodoh panjene. Ya apa iwake dikulak sore esuk entek. Tapi mungsune gak ero nek bojoku iki nek omah iki duwe mungsuh dalam selimut. Lah wong dodolan iwak kok simpen kucing. Apane? Gak sedina suwengi liri-lirian terus sampe kucing. Lah ngene iwak entek jarine perkara didol, gak perkara didol dientekno kucing iki. Tapi wong wedok sih nek gak dituruti ya muring-muring. Kucing tambah suwe tambah akeh aku masalah. Mestine kucing cukup loro tak siji senengan sampai kucing 15 jarine. Ya apa dadi aku pancene dimaru kucing ae apa aku iki. Wong wedok pancene sembuh ngrasakno iki. Jam pira itu ngono teko ya. Waduh. Kan di sandalmu? Hah? Teko. Sandalmu lho ndi? Kok sing dilirik sandal sih? Gak takokno laris enggak Lho pancen iku perkawinan kan tak gaweni sandal kon. Alah, wong sandal peniset ae kok Duh. takokno ae. Iku kanggo niteni aku nek kon teko iku krungu sandale berarti bojoku teko ngono lho. Ngerti? Ambekan sampean mele ku biyen apa kok iso sisian lho. CC 37, CC 40. Oh, sok keliru. Delokan dhisik ta nek Ya milih boleh sandal. gak keliru wong pancen aku sito njogo kok ngono. Ya apa? Wong peniset kok iso dintetno iku lho. Lho jarang ono peniset ndit-nditan. Gak ngono nek sampean gak tau ngeterno aku. Kok cik wong wedok diplosorot, Cak. Waduh. Omongan tekan dikeke cik. Omongane lho sesuk wong dodol iwak kok maju sih omonganmu. Ya apa wong pergaulan bebas no pasar. Oh iya, pancen nang pasar pancen rame kok. Iya. Kuburan sepi. Tapi pikir aku iki bingung nyeluk sampean. Aja bingung, aja bingung. Lah iya, tak celuk Cak iku sampean wis tuwa. Tak celuk Pak kok kaya bapakku ya apa sih enake nyeluk. Iki lho sing gak enak yang ngene. Makmu lah sampean iku magak oleh aku ku magak. Aku wis ngomong kon aja nang pasar, nek nang pasar saingan berat iki mesti. Apa? Sampeyan iku curiga mek sapa? Dodol klopo iku ta? Gak dodol klopo pokoke Sapa? wis aku ngerti dhewe wisan. Balik-balik kon sawat-sawatan terus kon nang pasar kon. Sawat-sawatan apa? Lah sawat-sawatan opo kon aku greken tak sawat dhewe kon kok. Lho, kok malah ngancam? Kon niku nyat dodol ta nyat ngumbah motor lho kon niku. Sampeyan gak salah paham. Sawat-sawatan iku aku nyelih timbel. Nyelih Kayak apa? nimbang iwak iku lho. Tak Nyelih apa? uncalno. Timbel. Iya.
nyelit timbel kan iki. Gak ngono kok dodol liwat sakmono suwene iku timbel nyelit terus kan. Ya gak kober tuku lah sampean wong lanang ya apa? Pancene sing enak ya ngono iku pancene rek. Gak kate bondo nyelit terus ae ya. Lah sak ngapane? Ngono ya sik rewel ae. Rewele. Lah wingi lha apa? Greneng-greneng arek kepengin sepeda sing sok muni. Aku iki dipoyoki tangga-tangga lho. Sokrane iki uripe sajoke dodol liwat iki enak. Sepedae gak tau muni blas. Dagangan ket maju ae ono sing dijaluk. Lah kepengin muni tuh ana plembungan ngono po. Cancangan lho sepak nek wis muni uduk-uduk ngono. Dadi mangane dikae pelembungan nang arek bayo pate kayak ngono kecepit lan nangis. Omonganmu iku Model anake sapa sing kayak ngono. lah kon iki sepeda iki muni mosok gak ngerti kon iki tak semoni. apa? Tak semoni dek cek timbul perasaanmu. Ngono. Ngono lho. Ya gak kurang-kurang aku perasaan iku. Lah wis nyelengi ngono lho. Nyelengi. Lah iku apa? Apa? Lamur iku. Mur. Lah iya sesuai lak ngelompok ta? Iki iya. Aku isin ngomong sampe krungu tangga iki isin. Secara gak langsung tangga iki melok ya greget ndelokane. Lah apa kon tuku mur iku? Lah iya sesuai lak dadi Aku pengen sepeda motor ta. Lah iya nyelengi ngerti sing cilik dhisik lah sing gede diangkat dhisik duwe sapa? Lah nek kon tuku mur. Lah engko nek baut. Nah iya. Wis ngelompok sedire gak ono. Ngomong Ya sampean itu setir usaha ore, aja aku tok ae dengkle wong wedok kon usaha tok. gak ono dek nek tuku sepeda motor nyicil dari situ iku. Langsung tuku del. Ah, bojone sapa rek? Oh, iya ta. Sing ana alem iki kon ngono lho ngerti? Iya, tapi sing remek aku bendina gendong iwak. Karepe dhewe Ya ae. salah situ sing remek ngono lho omonganmu iku kok. Sampean kepingin Lah iya. Oh iya. Lon. Tonggo sampean niku ya apa gak Isin aku. Iki gara-gara ya ono arek jenenge Kartono iku. Kamu lho aja kepingin sepeda motor, nek kepingin ngeluyur ya. Pingin numpak sing iso ngeluyur numpak iwak ae. Apa? Numpak iwak. Numpak iwak. Iya lah ngelunyur sih, terus gak mancati. Gak ngono aku iki bojomu ta aku iki kodhok kon iki. Gak ngerti kamu ngomong numpak iwak. Gak pokoke aku kudu ditukar sepeda motor. Nek gak ditukar sepeda motor selama iki kon gak tak terno. Wis. Hah? Gak tak terno kon. Sing gawe tuku terus apa? Lho saknone didol ta? Dodol apa? Lho didol apa? Lah omahe apa didol? Gak duwe omah, duwe sepeda motor, enak. Tari ya zaman komputer rek. Hah? Zaman komputer. Sampeyan iso ngomong ngono barang. Lho pokoke maju. Ini apa masih gak duwe omah gak apa-apa. Pokoke sepeda motoran ngono lho. Iya enak aja nek gak duwe omah ya. Lah ngono lho. Iya, nek kena rilen ku enak. Nah. Kena rilen kok kene ngalir rono. Omong kamu iki gak enak omong kamu iku. Perkara rilen iki wis aja dipikir iku. Awak dhewe kan meneh-meneh iso bangun. Bangun apa? Lho bangun apa? Bangun sing dibangun ku apa? Tanah sing siji iku. Tanahe sapa? Oh iya sih gak pelon duwe. Lancang. Tarane iku warisanmu, tarane warisanmu iku. Oh, wong warisan wis dientekno ngono kok. Wis entek. Wis entek. Wis enak ngono, wis. Wis enak ngono, wis sesuk nyatur warisan gare mangkel aku nang maratuwa ning ngene. Lho, kok semakal nang maratuwa lho. Temen nek kali nyatur warisan biyen aku di anane dadi bojoku ning ngomong, kon rabi anakku enak warisan besok akeh ngono. Tibae saiki warisane gak ono. Gak ono. Warisan Manda. Apa? Warisan lak Manda. Lho kok warisan kok Nah, mana? ponakane bapak, sakno warisan apa sampean? Warisan omah. Warisan ponakane bapak iku lho. Keponakane bapakmu. Wah, wis gak pokro jenenge warisan wis kaya ngono kate didudunno pisan. Tak tinggal nagih. Nagi nandi? Kono lho, ngene Gang 3 iku lho. Kon jero wingi nang Kang 4. Lho. Lah iya nyene langganan Wis akeh. Islami sih omonganmu aku ki selama iki pokoke Gang 3 ki tak incer. Menjadi pengawasan saya. Ono apa nih sampean? Gak enak pokoke kon ojo sampe nang Gang 3. Lho, kan Sopo nang Gang 3 iku? Ganti jaluk ta iku langganan iku. Wis bebas nae, entekno ngono. Wis karo. Kon nek terus sapa Gang 3 mesti putus sampe aku kon. Sekaruan ngono wis enak gale dhuwit nek gale nagih aku. Iya wis tak gini timbangane ngono. Timbangane ilang. Pengin sepeda motor tak jaluke ya. Heeh. Temen Dek ya. Omah iya. Temen Dek ya. Ya engko ambek tak rundingno bek ana sepeda-sepeda rosokan. Lho aja. Aku gak ngerti mesin. Tambah entek akeh bondo niku.
ditakokno sing ngerti. Aku iki sepeda motor pokoke ngertine mek busi tok kon takanane. Moga ya tak gosok sampai mencet busine iku. Oh, ngono njaluk sepeda. Wis ya engko Tak nagih ya, Cak. pokoke wulan iki lho ngarepe lho tukokno temen. Ya. Waduh ya apa rasane numpak sepeda motor. Dodol liwat numpak sepeda motor. Bandeng mencolot gak ero. Timbangane nglamun omah tak metu-metu kanca-kanca. Kang. Kon mah lewat ndi? Oh, korek. Lewat ndi? Tas singkir-singkir kepethak-kepethuk Lho, balik kepethuk kon. Kamu selalu saya buntuti. Lho, ala kon buntuti aku. Aku curiga mbek awakmu kon. Curiga lah. Iya kon nang Gang 5 bareng lapo kon. Kon lek adek rono brongmu kok cukur. Kadek alismu kok kandeli bareng. Lho aku iki wedok tak ngandeli halus iki. Kon latihan ta rono? Iya biasa. Latihan band. Lah apa? Latihan apa? Latihan jalan kepang kok. Jalan kepang saiki maju. Oh kanggo hiburan ta? Nah iku apa kanggo no kampung ya hari-hari nasional. Kuwatir aku wis sebelah kok ana rondo ta. Ah rondo-rondo kon. Aku suwe kayuyun. Apa kayuyun? Iku rondo teles saiki. Iya mari kejegur kali nang. Gur kali rondo teles rondo sing sugih lho. Gak apa-apa. Pokoke kon belum rapi ditukokno kon. Wis gak kan wis aku wis. Kapatian. Kon wedi malah ngomong ngono. Wedi apa sapa sih? Ngawur. Meneh aja lali. Nang ndi? Meneh nang Malang. Kon nggo keranjang ya. Iki lurus sogolan. Ngawur kon niku. Lah apa nang Malang go krancang iku kon. Yo wis semangka lho. Iki semangkane sapa? Masa semangkamu ta? Semangka Tegalan luru. Kon luru nang Malang lho, nang Mojokerto ku akeh sih kon. Nyambut gawe mosok nang Surabaya tok masih Malang Lumajang lak gak Iya apa-apa. tapi nyambut gawe ku dagangan lah apa luru iku. Engko balik numpak sepur. Oh, numpak sepur mbok kon sing ngongkos ya. Wis gampang ya, tapi sing dhisik tahu sepure gandengane pedhot iki. Pedhot paling kari malian. Kari katik mundur. Kok niku. Ya apa iki ana dhuwit sithik ayo didadekno siji ae. Terus dhuwit kon dhuwit piro? Dhuwit piro? Selawi aku. Wah, lha rek 50-50 kan ana ta? Heh? Kon gak iso anu apa sambat nang blontang. Apa? Sing selawi sambat nang blontang gak iso. Lho, aku gak iso sambat blontang, blontang sambat nang aku. Oh, blontangnya sambat nang aku, lah apa aku sambat rono? Ya lek sambat ngono karo menjangan ae ya. Sambat tak loro ta iku. Di kamarno. Ono selawi kan tak kono. Selawi, kawan. Ya, Terus aku yang duwe selawi ya. dadi 50. Ya pamane ya selawi. Dadi 50 sampe dhuwit. Pamane teko peno selawi ya. Wong tak silih iki nek ku selawi tak dadekno siji ngono lho. Terus Dadi selawi wong loro iki. lho, kok tetep selawi? Dhuwit lek selawi ta? Lah ya mek selawi. Iya, dhuwitku selawi tak tekek nanggonmu. Tak dekonku. Dadi kon selawi. Aku nyilik dhuwitmu tak delekeni selawi tadi. Kasih kari piro? Wis selawi. Lho, kon niku nyele ta kon iki. Kon niku nyele ta urunan kon. Digawe bondo. Ayo, Iki lak rendengan dodol jangkrik. Wah, larang kan. jangkrik ta. Iya jangkrik. Tapi aja didol pasar rek. Apa? Lho, dituku pasar gak di duit diutang ae. Kon ro pasar Bangkuning. Ngawur. Saiki opo ae sing laku pokoke dikulakno. Ojo sampe pikirane ku mati. Ajar timun. Timun. Ah, Ojo engko timun dicolong. timun wuku ya wegah. Timun colong kancil. Oh iya ya. Gak kau kancil ngluthus ae rek. Iya, didane iki kancil iki berbahaya lho. Iya. Iki gak pedhok maneh. Mulai ngomong winginane gak pedhok. Iya, gak pedhok kok dhek usaha liya ring. Tapi ya usahane arek ku. Wah, akeh. Nyambut gawe nek. Sampingane akeh dhek iku. Iya, sampinge kok jange didol. Lho, lak emperan niku. Tapi tas iki kok gambar kelir. Tani omah. Ayo gambar kelir. Daftarno ae. Iya sampe kulu-kulu awake gak. Gambar dhewe. Lho iki. Lho, tuku puas e. Puas yo. Ya apa? Kayak apa? Gak nyambut. Sore teko kon. Gak nyambut. Lho, wis mambengi. Ya rezekimu. Rezeki gede ta? Iya. Kayak oleh lesung. Mangan lho, mangan wis mangan. Oh, iwak ngelumpuk sak pirang-pirang do. Wah, temenan rek nyene. Lho ya apa sih? Aku dhewe percaya nyambut gawe iki Mancing nyambut gawe penting mancing. dono. iya dono. Dono Kang Limo. Dono Kang Limo biyen kok omahe didol. Nah oleh
Pak Dono kuwi Pak Dono wis slamet iki. Trijaya. Lho, Sengreng. Sekon iku apa ya? kudu. Amal. Amal. Oh, Jamal. Rezekine gedhe Mas. Amal Jamal. Amal. Iya. Rezekine gedhe Mas iki golek iwak oleh duwe taktik iki. Taktik ya? Wis pokoke kelemane iwak iku ngerti deh. Oh iya. Dayanane apa iwak lu ngerti. Lho iya. Tapi nek kono ku nang dudu iwak, ku nang ula. Lho, temenan lho kono wis pokoke wong loro tak dangno 3 kilo, iwake paling pol kolup. Saya takon iki usaha mancing kok iwak kulup. Ini temen tak lek gak karono lho aku lho. Bandeng sembarang ngono, tapi Sembarang ngono? ndi omahku ndi lho. Temen tandes sih. Ganduk Kalisari wis gamel Oscar. Lho. Pondok Kalisari. Tandes Kidul. Tandes Kidul. Oh, tas Kang gitu. 6 nomor 6. Cuma aja sampai iwak ulo. Engko lek kate iwak ulo padha karo mangan kancaku dhewe. Cuma ngene rek. Iya. Mangan nggonku carane Diatur. kon seneng Bali ta. Seneng dipecel. Aku seneng papan. Kok ngawur lek kon Bali aku Banawi ya apa? Nek kon Bali aku papan ya di Bali papan. Kok iki ngomong padha luwene padha mblakrak Aku iku perlu kek mangan kon lho ya. Iya. Waduh ngekek pisan medeng. Gak ngono kon iki. Wah iya, iki ngestokno kancil iku Bener. bener. Lah kon iki tak kei panganan padha dagelane kon banyoli. Lah ngomong gak karo-karon jare kolup tok. Temenan sih kon iku mangan. Ya apa sih? Iki serius lho, serius ya? Serius. Iki seri lho, iki seri ya. Maka semuanya teman yang Sri sudah penari ulah. pernah kumpul dan masih dengan keadaan Serius. Kok keliru. Ngomong cara Jawa keliru engko. Wis kula ndika ngono lho, Cil. Kok wis kula ndika. Kok ketambah nglembra ya apa temen nang gak iki? 500. Saya tak salah kok takut 2500 ya. Oh, gawe urunan tuku bumbu bae ya. Iya, terus. Iya, wis kan iki. Ngawak dhewe bujang. Gak apa-apa 500 saya. Kok mangane akeh. 20.000 Mang. Lho, Iya apa? lho lah aja dikekno sih 20.000. Kok iki wong iki mangan lho mek akeh dhuwitku. Soale situasi nang arek iki omah ya sik koyo ngono. Isane ndok mabi, ndok omah kono mari mangan enak jae tak anakno arisan lho. Oh, arisan iwak. Iya. Arisan iwak. Lho, arisan duwe. Oh, duwe. Ya pertama ya awak sing jedul awak dhewe. Lho sing dijedul. Jedul arisan iki. Ah sing dijedul. Saya dijedol wetengmu ngono ta? Iya. Terus kon iki gelem mangan ta gak? Lho kok mangan nang arisan. 500 ta gak saiki? 500 lepes ono. 500. Lho. Wis apa ta? Tak pikir tuku ngene, mangan Iki tuku. lho. Ya apa iki? Lah kan jaluk apa? Duwe. Lah iki lho. Arek iki kero bae. Wis dikek dhuwit 500 ya apa-apa ae. Arek iki kok nang bojoe kon iki aku. Temenan ya? Lho kon. Lho, Cak. Lho, bener dulure. Lho, aku tak boleh. Aku tak. Wah, iki keras iki rek. Lah iya. Iki Lho, kok sir apa sih? Cil kok. Lho, kok sir. Apa, Cak? Kon kok kumpul nang elek-elek ngene. Iya, wis maido kandhani kok. iki sing sokran B iki sing ndi sih? Sukran bek ya aku. Ngono. Iki sokran plolong. Iya. Iya. Sukran plolong aku sukran putra ngono ae lho. Cak ya. Ya apa kok gak sambang-sambang nang omah. Wah. Saiki wis tak pasang bin. Ya maafkan. Maafkan. Waduh, iki sik mempertahankan bahasa Indonesia. Maafkan tidak ada apa-apa kok maafkan. Lah iya. Tidak ada maaf bagimu. Aku iku jange nang peno iku ya Sukan Prapto. Aduh. Wong tonggo kok disungkani lah. Wis gak Sementing lah perlu hubungan sungkan. dulur. Ono mumpung aku enak kanca-kancamu jan rono kabeh. Mumpung legi iki. Nah, kon duwe rokok sih? Ya rokok situ. Oh iya. Wis cacak ngene iki cacak iki. Iki cacakmu. Iya. Kok ndelok cacak liyane apa? Pernah wis kenal durung? Heh, durung kenal apa? Sapa arane? Wis sokran. Ah, kono temenan ta. Sopo iki? Kancamu ta? Iki koncoku. Lek iki Takon sokran. arane. Sopo jenenge? Sokran. Aja guyon ta. Lek iku sokran asli, lek iki sorokan sing iki. Kok sorokan laci ya kon. Wah. Oh. Sokran endi iki omahe? Sokran gegeran padha besok. Endi Sokran omahe? banyu urip. Kamu mau banyu urip? Banyu urip. Kon arek iki gak bos arek iki. Gak iso ti. Kon iki sing kaya kepedho ambek aku kudu basa. Lho tuan di kan aku. Lho. Tuan di. Basa pas mergo tuwa ta. Lho, jare biyen ngidunge belajari bareng. Iya, biar dipelajari Jamil. Iki cacakku. Dadi ya apa iku adat ketimuran kudu basa. Iki sapa iki? Iki Aku, Cak. anu Kartolo. Oh, kartu. Iya, misanane Iya. Nur Said. Jare sik cedhek mbek beno. Oh iya iya. Nyopir saniki Cak, nggih. Cak Sokran iki arane. Iya. Jan apa Cak Sokran? Aja guyon kan. Iki arek tak klumpukno kabeh, Cak. Ah iya rapat iki. Iya, Jane Kak. gawe ludruk maneh. Iya Kamit Seno bareng wis kono.
Ah, kon niku temen ta ya apa kon niku? Ngomong kok begejekan iki sokran Malang gak mrene ya. Iki sokran Surabaya tok iki. Iku dudu sokran. Kang ngene cek akeh sokran. Jak, iki ngene. Arek-arek tak klumpukno nang nggonku kabeh. Digawe apa? Ya perlu cek mangan tok. Kok rezeki gede Cak. Oleh rezeki aku. Lho iya. Wong ngene gak duwe gak perlu nglumpukno wong. Lho. Lah tapi sing penting kan amal. Kenapa kok mangano sing sampe semaput? Nah, wis, mangan. Lah ngene mangan sampe semaput lah gak sida mangan aku lah. Mangan sing Wareg-wareg. makanan sing wareg, sing bergizi nduk kono. Dadi dihormati dulur. Wis tak dolekno iwak sing koyo penonok wis. Iku iwak blodok. Iwak apa kaya aku iki? Ngawur iwak tombro. Wis karep milih, karep milih. Penuh dihormati dulur, Cak. Wis rono ta. Wis pira-pira dulur sing gak duwe ngurmati sing sugih. Iya, mata sing mangan ae lho, kari Ah, mangan iya. tok. Aku iki nek perkara dihormati ku seneng ae. Lah wong kari nyaplok ae lho. Terus ya apa? Kari nyaplok. Omongane kancamu gak enak omongane. Kon niku kasar nyaplok iku, kari ngelek ngono lho. Kari ngelek tok aku nyaplok. Iki ya tambah antep kon. Masa sih? Sing halusan ku loro, Cak Ya, sokran apa B Oh, loro. kari ngeloloh ngono. Tak sediane sepeda motor. Duh, iki. Iya. Wis kan tuku. Sepeda motor. Iki rek. Tapi nek sedan bentuk motor. Kon Kon iki ngomong apa kon? Wis sedan sepeda motor seneng awakmu. Iya seneng Tapi nek nglakon aja dilakoni Kok gak lho boso panas. sih? Kok gak boso sih mek cacaku? Iya rek. Boso ngene ta? Boso kuwi. Cacaku lho. Dudukane wong sembarangan iki. Panas apa? Ana wong senting. Anu. Wong kali keting kono lho. Oh, Tuturan apa kancamu? ya boso po mek cacaku. Oh, nggih Gusti. Ya Gusti. Oh. Iya apa jam pira ron ayo? Ya wis jam 6. Nggih. Tuh, jam 6 ya. Terus saiki wis jam 5:30. Jam 6 kon niku usume. Jam 6 isuk ae. Tak dhisik turu. Lah saiki jam Iku saiki kemangan jam 6 isuk rek. Durung adus. Jam piro kon iki sing temen? saiki jam piro? Saiki jam piro saiki? Ini jam 6 iki durung raupe. Kak, wong papat iki kabeh susuk kabeh ngomong kan entek. Lah kancen iki lho ngomongnya mangan jam 6 Jam isuk. 09.00, jam 09.00. Oh, diwali. Jam 09.00. Wali kon wali mangan. Awan. Hah? Awan saiki jam piro saiki? Jam 09.00 gak iso aku. Oh, gak iso deh. Gak iso turu. Masa sakit sampe saiki jam 09.00 nggih? Gak iso. Oh, latihan deh. Kula apa? Kenapa? Lho. Menakno bronjong. Ya jam 09.00 ya. Jam 09.00. Ya saya tak rono ya. Iya. Iya. Kita tinggal sik. Iya, Ya Cik. wis, ya tinggalan. Kan sangon ya, Bro. Lah opo pokoke kok kono mangan ngono. Aduh, njatuhno kancane iki lak sangu ta dhuwitmu mon tak ki sangu ngono. Lho, aduh kon gawa. Iku kok cekon lho dhuwitku. Bareng wis gak usah mulai ya. Iya aku nunut rek. Male nundut. Ya, nundut. Ayo. Wis. Roto rene, roto Mejane kok kesini. Bupet iki diguwake mari. Bupet iki diguwak kaya apa iki nyesek nggon ae. Kon iki apa? Iki mangan tak tawuran jange. Lho, bupet iku sing nggerok nang jaba ae iki digone meja dawa iki meja Oh, dawa. mangan untel kowe kok ramene koyo ngene sih gini. Iki mang lak kancil mbok golek apa-apa, lawan dikancing tak bledak ya. Tak bledak. Bupet didusuk. Wis ngene, meja iki ditokno mangan nduk. Mangan isor ae, mangan isor ae. Iya. Kadhe kloso disosori ae mari. Wis tak kok. Wis ngene timbangane ketok wong. Ayo mangan pawon ae ya. Iya ngendasi iku. Mangan pawon kene beluk rek. La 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 la. Kayak ekstra mangan. Ayo ndi panganane iki kan wis sedia takno. Weso. Wis sik ya kene wis. Iya. Wis, iki apa? Jadi Iki Bali ya? iki apa enake? Wis Bali ya? Bali. Kadek Bali iwak entah wis gorene nang. Wak suwene takno. Entai apa sih lho kon iku lho. Lho. Oh, kate golop. Ati iki ngombe dhisik. Wis, Cak. Ngombe sing akeh. Mari ngombe akeh iwak mentah dipangan nduk jero tarung. Iya. Mbok ngono yo. Iki pertama cacakku. Cak mangan-mangan no, Cak. Kon iku aja jatuhno namaku lho. Lho, ya apa sih, Cak? Kancamu kon tekakno aku tekakno ket mangkok wis tok iki lho ya. Sik noleo nduk iringan yo. Waduh, iwak yo. Apa sih? Iwak gorengan. Lho kon ono karo ning Iki ngene. paling gede iki iwak tempe nglumpuk. Ah ora golek kecap.
Golek kecap, Ya, golek ntar kecap. sik ya. Yo. Tak dolek kecap. Ayo Dik. Masih iwak tok dipangan ae. Segone sak lepek. Gak ngono kok cekek Pak Irek. Akeh wae Bang segoni ya. Iwak banteng yo iki. Iwak benggol. Tapi arek iki anu dipelajari dadi gizi. Ayo mangan. Nganggo gizi. Iya. Dipangan iwak wat. Loh, Lho, Tuh. arek jalan di Ponegoro. Ngawur ae kono. Oh, jalan. dadakno kok rempek nduk kene kecapan kabeh. Ayo mangan yo. Sopo iki? Ayo Mam. Mesti late. Yuk ayo Mam yo. Aduh. Ngono iku wong wedok nyambut gawe ni botangi enak-enak nduk kene bergoyang lidah. Ya. Apane iku? Apamu? Mbah. Iki apamu? Kok iso Iki bojoku. Oh bocah diguyu-guyu arek iki. Gak ngono lek tak guyu ya mau berlidah goyang jarene. apa Iki sih? apa iki? Apa iki? Mangan yo. Mane, Pak. Ayo, Wah bandeng. Hah? Bandeng Iwak, wis. Iwak, Iya. iwak bandeng. Wis, Pak. Gorene, kelompono kabeh iwake. Ayo Jepang. Ayo mangan yo. Yo. Ngene aturane dulur iku. Apa sih apa Ayo, sih? yuk, mangan yuk. Yuk apa? Yuk apa? Wis gak yuk-yukan nang ngene iki. Sabar apa sih? Mangan Sono bare apa sih? diceladu gak iso lemu rek. Mangan jeng, mangan jeng. Jenggleng. Gak ngono ana apa sih? Dulur sampean niku aturane gak ono ya apa ngene iki? Apa? Nyatorot-torot kaya apa? Iwak diusungi nduk kene. Ya tapi mang sarap-sarap ono sik yuk. Sarapan apa? Iwak iki lho. Iki prinsipe yo apa sih? Sing lho. Iki jalanane ya apa? Gak ngono wose ya apa wose. Kok iso etek gak ero wong iwak kok usungi. Kok domno kancamu nduk kene kok gawe bancaan. Lho bener ta? Kok iso gak ero iku lho. Njuguke ya ero. Ya ero aku. Pancen aku sing njugu. Lho, gak ngono. Iwak sing digoreng sak meneh iki iwak sapa? Iwak sapa ya pernah, dagang Cak. aku ngono lho. Mulane gurih. Ngono ya Loh. urap ae. Iku mah ceritane apa sih? Yuk iki dodolno pasar. Terus marung kancil iki mancing nduk kali ta nduk pasar. Pasar mancing kali aku bolak-balik mancing gak tau oleh iwak. Lho nanti Ya menggir. mikir nanti. Ya nang pasar. Marung ono iwak nganggur Ijuk ngluyu. Ya song. kok kukuti. Tak usuk. Lah kono nanti. Nimbangno ana wong tuku. Kon iku koyo kucing acil. Ono iwak nganggur ya dikukuti. Sing dodol ya ngono bal-balik nimbang kentang ae. Ngono iku dodol yang ngluyu rae. Wong nimbangno ana wong tuku kok Ya iso. aku tapi temburu de. Wah, meneh mben aja kate ngono, Dik. Wah, kon iki medhotno seduluran ngono iku. Kon balekno lek mring-mring. Balekno ya, Pak. Wis balekno. Balekno. Ini kira weteng peno iki. Heh? Tokno kono. Lho iku kan kabeh njok kono kabeh. Iya kabeh. Pancen wis tak simpen nduk kene. Ya apa? Gak kena blas. Wis sepisan mana aja ngono cah. Iki dagangane wong, Iya. mesti dulur. Njaluk Njaluk ae dikeki. malah kecegun pergo iwak iki, Dor. Kon juku-jukuan didelok wong Ya, maafkan. Saiki gak Maafkan, apa-apa. Pisan maafkan. iki ae aja dibaleni maneh. Yo. Iya ning. Kepingin apa nek butuh apa-apa ngomong nang dulur rundingan sing genah. isini-isini nek kon jukuan isini-isini padahal Iya. nurun aku ae aku. Kono isin-isin ratune iwak iki.